Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kita berjumpa lagi di Barongan Jaranan Channel. Aku nek ngene kaya anu ya teman-teman. Kaya apa nek ngarani iki? YouTuber tenan to, kaya videone iki tenanan ngono pane. Dan kaya apa nek ngarani? Konten kreator ya teman-teman, kaya konten kreator padahal ini konten konten main-main ya teman-teman. Iki lho enek barongan neh. Ya ini untuk mangape kurang ombo, biasanya untuk barongan-barongan baru ngono kae. Mangape segini ya teman-teman. Cuman gini cacah utawa bagiku ki kurang ombo teman-teman. Soalnya sakmene iki ora iso nyokot klopo ya teman-teman, ora bisa bawa kelapa muda utawa kelapa tua ya teman-teman. Kok malah jerone kene ora iso dileboni gedang, ora iso dileboni klopo, apa meneh dileboni pitik ya teman-teman. Ya iki. Wong senengane teman-teman, golek-golek pitik, makanya kita ombokno untuk ikine. Nah iki lho teman-teman, untuk mangape nanti kita tambahi lagi ya teman-teman, ampri iso golek pitik to Mas yo. Pitike iki ora dikekno penonton, digowo dhewe muleh ngono gayane dikekno sampinge. Dikekno sampinge ngono kae lho teman-teman. Dikekno barongan iki mangan pitik dikekno penonton ning ngarep dhewe, tibake kancane dhewe. Akhirnya ya mulai ya didol ya payu ya teman-teman pitike, tapi untuk belakangnya iki teman-teman. Nah iki masalah iki di belakang ya teman-teman. Loh lah iki belakangnya iki kamban teman-teman iki lho. Wombo. Jadi ki ya bocah akhirnya teman-teman. Akhirnya ya tangannya ini utawa tangane tokore dhek iki ya kecepet ya teman-teman. Gara-gara iki nek kamban. Jane sing dikowak ikine teman-teman, jane lho. Tapi iki malah di bagian sini yang dikowak lagi lho teman-teman. Lah iki kadek gocelane pendek sakmene iki. Ya akhirnya kecepet teman-teman. Sing biasane kecepet lerekan iki ganti tangane ya teman-teman sing kecepet iki lho. Engko kita tambal, yo mbuh ditambal utawa kita longi langsung ya teman-teman. Longi kene sret ngene. Terus mbung kok piye nggo tak jajal sik teman-teman. Kena ora to nek ra kena ya wis ngono ae, gak usah didandani ya teman-teman. Bagian sisih kiri teman-teman. Sisih kiri iki apa kena soco iki jadi bekase soco teman-teman. Cuman karo bocah ora ditambal iki lho wincip-lincip lho teman-teman. Lah iki lho. Wincip tenan iki. Tak ngenekno ki lho woro iki apa meneh nek dige main ngono suwi-suwi ya tangane lecet semua ya teman-teman. Soalnya ki lho wincip iki. Dulu incip. Terus untuk rambutnya, nah iki nanti kita tambahi rambut teman-teman. Soalnya iki rambutnya bagine bocah ya kurang. Jane ya wis kereng ya teman-teman iki lho, rambutnya wis lumayan banyak. Cuman dikon nambahin nah ya wis lah. Tambah iki. Nah ini ada rambut. Ini wis tak konfirmasi bocahe. Iki enek rambut cuman yo elek-elek, cilik-cilik. Yo delok sik nek gelem kowe ora apa-apa, nek ora gelem yo ora apa-apa. Lah iki kecil-kecil. Soale iki rambut kerene to. Lah piye nek teko ngono kae, nek pas teko ki akeh super iki. Kadang cacah ngene ditawani yo delok jaran nek temen-temen. Moh gawe apa gayane ngono ae to. Kok bareng tek nggo goleki akhire cilik-cilik kaya ngene iki. Lah iki ngene lagi dituku ngono ditawani dawa panjang 60 80 cm utawa alah super ireng-ireng ngono kae moh nek bareng entek resik to nggo goleki memete iki lho cilik-cilik ngene pira iki kabeh iki ji ro lu 4 mo 6 tu 8 songo 9 rambut teman-teman cuman kecil-kecil. Lah iki sak mene-mene iki ya ora apa-apa lah kita tambah-tambahan ya teman-teman. Soalnya rambutku ki urung teko iki. Terus untuk iki barongan iki teman-teman, soalnya aku lali wingi urung tak update. Lah iki lho. Untuk bibirnya depan ya teman-teman. Lah iki sudah tak dempol, sudah tak apa ning arane sulami seperti ini. Lah iki untuk hasilnya. Nah ini loh teman-teman. Terus untuk ikine lah iki depe wis tak gawekno wingi, cuman urung tak pasang. Iki nanti kita dempol. Nah ini kita dempul pakai iki teman-teman. Nah ini furnicot ya teman-teman, ini dempulnya jati, dempulnya mebel teman-teman. Ini pakai thinner.
mbok kuas kena, mbok kapi kena, utawa nggawe tangan mbok oser-oser ini juga bisa ya teman-teman. Cuman kok kotor ya engko diresiki kena lah iso ilang. Amplasane juga penak teman-teman. Nggawe kuas aku biasanya nggawe kuas teman-teman. Iki lho. Wingi tak deleh kene. Jadi kemarin iki burine iki bar tak grendo ae to. Terus tak dempul, jadi bisa rapi seperti ini. Tak dempul gawe iki teman-teman. Nah ini dempulnya kuning ya teman-teman. Dempulnya kuning seperti ini. Lah iki juga dempulan. Nah iki pori-porine wombo, jadi tak dempul teman-teman. Sing pori-porine wombo-wombo ini tak dempul semua. Lah iki kuning-kuning seperti ini. Loh, kok diamplas ya toh, terus lagi diplamer. Masa mbok amplas tok walus. Kok buat dua sari kandel orang mbok plamer juga halus teman-teman, ora usah plamiran iki kok iso halus, cuman nek ngecat harus sampai mentok-mentok ngene utawa dasarane iki kewandel ana setengah kaleng ngono ae panggah halus ya teman-teman. Ya ini untuk kucingan nek didempul seperti ini sangar ya cilik nyuplik iki sawangar. Gawianku teman-teman iki produknya anu ya, produknya Barongan Jaranan teman-teman, Barongan Jaranan iki lho, channel Barongan Jaranan channel. Ya untuk dempulannya seperti ini, lah iki sudah rapi banget ya teman-teman. Loh. Padahal wingi legok geneng wis ora karuan teman-teman, wis mbrungkat kabeh. Terus tak dempul akhirnya halus lagi seperti ini. Kene iki enek anduke barang iki lho. Ki handuk buat mandi. Ki handuk gawe adus teman-teman paling iki. Bekase terus dideleh kene. Iki lho. Ya mbuh ben gak lunyu ya teman-teman. Terus untuk iki jamang, ki aku yo ngecat jamang teman-teman iki lho. Ngecat jamang. Iki juga ada dupo ya teman-teman. Lah iki lho. Dupone Barongan Jaranan channel ini lho teman-teman. Lah iki lho. Ini biar kodam-kodam yang ada di wilayah sini utawa di belakang utawa di depan ini lari semua, tunduk semua sama saya ya teman-teman. Gara-gara iki lah iki lah. Dupo Kalimusodo iki nek ngarani teman-teman. Jadi ini di toko-toko tidak ada karena dupo-dupo biasanya iki kenceng-kenceng ini toh, kenceng warna abang. Nah ini melengkung ya teman-teman, melengkung seperti ini tidak ada di toko-toko lain atau di toko ran juga tidak ada teman-teman. Ini unlimited loh. Ki setan-setan didemit-demit dan apa barang-barang sing ra genah ki nek musuh yang ijo-ijo niki kan warnane ijo teman-teman, iki lho ijo. Loh, liane abang, merah, muda, merah, jambu. Nah ini hijau saya teman-teman. Ini saya pakai dupo yang warna hijau ini. Ini sangat manjur sekali untuk mengusir kodam-kodam yang ada di belakang sana utawa alah mbuh pokok kodam opo ae iki wis melayu teman-teman nek musuh yang hijau-hijau iki lho, melengkung kayak gini. Jadi nek pas nggarap ngono kae ini harus mekan ya teman-teman. Soalnya nek ora mekan Kinggo geger kuwi jelas bintul-bintul teman-teman. Jan bendol-bendol ngono kae. Mergo ning kene iki banyak kodame yang aneh-aneh teman-teman. Nek biasane kodam apa tuyul, kodam anu nek di sini kodam malaria, malarindu, cikumunya ngono kuwi banyak sekali teman-teman. Soale di sini kan cedek hutan ya teman-teman. Maksudnya kebonan lho ning belakang rumah kan kebonan, makane di sini banyak kodam malaria utawa cikumunya ya teman-teman. Terus untuk dirimu sing takon, Mas, kok fotone elek-elek toh? Lah ini mohon maaf ya teman-teman karena saya pakai HP zaman Majapahit. Jadi untuk dirimu sing tak kirimi foto utawa prosesnya Barongan fotone burek-burek iki ya gara-gara ini ya teman-teman. Lah iki lho kamera saya delok sampai koyok ngene iki. Biasanya kan nggone wong-wong ngono kae bening-bening apik-apik karena apa HP-nya ini mahal sekali teman-teman. Saya pakai HP kerajaan iki. Delok HP zaman Majapahit. Jadi mohon maaf untuk fotonya burek-burek sekali ya teman-teman. Kadang wong-wong WA prosesnya teko ndi njajal fotonen tak foto kok welek to. Lah ini gara-gara HP saya zaman kerajaan ya teman-teman. Iki pecah semua iki sik tak anoke teman-teman iki sapa iki. Lah iki lho. Pecah semua iki sudah ganti 3 kali teman-teman LCD-ne iki. Ya mergo tak deleh kene ngene aku ngecat di sini ya teman-teman.
terus iki tak geser rene sret ini kadang iki wis mencolot rono teman-teman. Jadi saya gak ngeh iki kadang mencolot rono, kadang rene, jadi pecah semua. Aku yo biasanya lali nek HP tak deleh kene teman-teman. Aku tak srekno alah wis mbuh teko ndi ngono, kadang tak goleki loro wis pecah kayak gini. Ini baru ganti seminggu pecah lagi teman-teman. Nah ini untuk Jamang yang Jombang ya teman-teman, ki HP-nya deleh kono sik. Yang Jombang. Nah ini ki asline request iki model RS teman-teman, cuman tak gawe beda ae untuk warnane. Jadi biasanya kan RS sih kene ijo, ijo terus ana oranye ya teman-teman, tapi ki tak gawe biru. Nah di sini biru, terus ning kene engko tak gawe mbuh apa selain ijo sama oranye ya teman-teman, cuman ada grenjenge kan. Nah RS utawa limanan ngono kae ora nek grenjengane ya teman-teman, biasanya gone wong-wong sing saiki kuwi. Lah iki tak ganti. Jadi di sini tak ganti. Terus iki juga tak ganti. Nah ini. Kene iki yo meh podo cuman enggak podo untuk warnane ya teman-teman. Untuk birune barang ini biru pucet teman-teman, ora biru asli. Jadi birune iki pucet ngono kae. Nah iki yo tak ganti, biasanya ada putih enggak ada teman-teman. Kene iki enggak ada putih. Jadi nanti ben beda lah teman-teman, ben ramblenger. Mosok Jamang kok puwodo kabeh, barongan kok puwodo kabeh, akhirnya tak rubah sedikit ya teman-teman, hampir beda. Terus untuk dasaran iki gara-gara kemarin kompresorku dlogok jaran, jadi sampai sekarang ki mbuh ra kenek teman-teman. Dandak nang ngene wong ya ora mari-mari, akhirnya iki tak poksi pakai manual teman-teman. Iki poksi manual iki, pakai kuas yang kuwecil dhewe. Alah tak gawe sewantai ya teman-teman, tak glamuti ngene masih sedina poksine. Seret. Terus untuk dasarannya putih ini juga tak kuas teman-teman, iki tak kuasi lagi lah. Blentong-blentong seperti ini. Iki untuk dasaran yang ketindes warna ya teman-teman. Tapi nenek putih kita dasari kuwandel seperti ini lagi, kuwandel lagi nenek putih. Tapi nenek putih ya tak kalas-kalas seperti ini lagi loh. Tak kuas semua teman-teman. Ya sambil nyantai ya teman-teman, dinikmati untuk prosesnya senajan apa suwi. Suwi teman-teman, nguas iki alon-alon ngene mergo prosesnya yo ngene iki lah teman-teman. Lah ngene iki masih kecoret semua ya teman-teman. Tapi insyaallah kok jadine mening tanpa coretan teman-teman. Tapi empuh lah kok enek coretan boga itu. Kadang ki aku yo ora ngeh teman-teman nek sing kecoret iki. Soalnya yo manual, memang buatan manusia ya teman-teman, bukan buatan apa mesin utawa apa ngene, mesin pabrik. Jadi nek kecoret ya wajar karena ini kan nyeni ya teman-teman. Di sini tuh nyeni teman-teman. Saya tidak jualan tapi saya nyeni ya teman-teman. Nek nyeni larang, nek bakulan ini harus jor-joran rego ya teman-teman. Harus jor-joran ning kono regone sakmene ae dhewe kudu ngedokno ampri payu. Nek di sini ki nyeni teman-teman, gelem ra gelem ya wis to nyeni saya. Terus untuk iki, lah iki kok kena pora teman-teman, kok nek kena yo kita update ya teman-teman. Nek ora kena ngobat digawa mulai bocah eneh wis gon mulai nah ora kena iki paplokamu ora iso dandani ngono ya teman-teman. Wis ngono ae teman-teman, kok dilanjut ning video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.